yen to Nyai Bundari kuwi dengan wae. Nalikane aku mlebu tak kok Nyai Bundari kuwi kaya jenengan kok cerewan. Tenang. Aku ki mau ngrasani karo kowe. Ngrasani karo aku. Mergo gedhe banget rasa tresnaku. Persasat yen aku ora cedhak karo kowe sedina. Supaya rasaku padha karo setahun suwene. Dadi perkara kuwi to. Nyai Bundari dengan mergo Nyai Bundari kuwi rasane kangen karo Bener? Piye to? Nyai Bundari rasane kangen. Aku kangen karo Nyai Bundari. Saya sudah kangen karo saya harus terkadang nyawa Nyai Bundari. Kangen sajroning ati. Nanging sawise bisa ketemu karo Nyai Bundari. Kangen sing Yen kaya ngono tiwas beneran banget untuk ning omah ora sapa-sapa. Sedulurku loro-lorone ya ora ono. Aku ngrasake karo kematan donya banget. Kawan kowe Joko Tronogo. Pamimpin-pamimpin atiku besok kapan kowe gak bisa cedak lan bisa kelakon banget kawan kowe. Apa sedekat Nyai Bundari ini karena kayak baru itu budaya cara apa tinggal besok apa tak khusus karena itu dah punya kayak rasanya
Wonten papan menika kira kagungan iki boten enten Joko Krowolo. Kula kadang kula. Jadi niki menawa Joko Krowolo tadi sampeyan menawa jelek-jelek sing disebut jenenge Joko Krowolo lha iki lho malah cilaka kaya ngono tegese aku mau ngomong iki. Ini lho si Aduntoro, senajan kok aku ngomong iki, moga gede banget rasa tresnaku lawan Joko Krowolo, tak rewangi dadi prawan kasep, prawan tuwa kaya ngene ra gelem omah-omah, mengake tani karo Joko Krowolo. Mula aku njaluk pilon kowe calon golek ana Joko Krowolo nganti ketemu ya Di. Kami mangke rumiyin, Mbak. Oh, piye Di? Tekolo sematen kula menika kantuk mawon saking kemenangan begini. Panjenengan daspan kula penting menawa. Oh, jadi bakuwe to. Si Adintoro pancen aku uga kumangsani salah mergo numpalangan kene sing bawah perintah ning kabeh wong iki. Ning apa sebabe elingku ki wis ana pitung-pisuanan aku ora tau bilusuan. Ya kuwi di mergo atiku lagi wae kasmaran, aku lagi wae kanyuwun karo nonowan sing jenenge Joko Krowolo. Niki oh piye di sampeyan iki ra tau suwan. Bakal iki merane kabeh para penggede kuwi lho. Nek ora apa-apa kabeh mau tak dodo. Sesatine atiku aku bakal suwan nang kabeh wong gedhinge yen kekarepanku durung kelakon. Terus sesami panjenengan kados ngaten. Ya. Dan Bayu, enten kula kabar panjenengan. Panjenengan menika gadhahi panjangka dados bojone Joko Krowolo. Kula namung jemuru. Dados rekanipun. Lah matur nuwun kene Mangke wonten menapa menawanipun tiyang-tiyang wonten ing ingin wonten apa wonten ing alaran. Kula ingkang ganggu kemardikannya. ora dadi apa kok Mas Joko Mingking kok jalur gunung Kadingaren temeka ning desa Talangan ana kawigaten apa ki Mas? Nah, itu kan tekan Joko Kamu karena itu dari go keluarga itu salah. Tekan aku kau terus kali kamu supaya jake. Nah, dari harus makan pencapek sono pitung pisuanan. Ya dari harus makan kamu. Jadi pokoknya Kanjeng bener Den Mas Joko Mingking ya sepisan maneh aku njaluk pangapunten kabeh mau wis tak sengaja apa sebabe aku ora tau sowan ning kabeh wong gedhe mergo aku ki sumpah karo batinku dhewe yen aku durung kelakon omah-omah bareng karo Joko Krowolo aku ora bakal sowan ning kabeh wong gedhe. Heeh. iki malah bingung kula. Lah kok bingung sebabe apa Den Mas Joko? Lah iki Bener pancen kowe kabeh batin. baik Utari, mulai kabar masuk. Oh, Den Mas Joko. Tidak, boten kira-kira anggen kula niki ngimutke kalian Mbak Guntari. Nanging sedaya kula wau ngenani batosipun Mbak Guntari menika boten saged pisah kalian Joko Krowolo. Mangke yen Mbak Guntari menika sampun pinanggih napa malih dados bojone Joko Krowolo, Mbak Guntari suwargane Kawagan senora pinemuing nama. Jadi ini baik. Bilpo berdaya, nabi orang juga kanjono. Iki yang dino pinanggo, yang pinanggo. Oh, terus ngertos jawabanipun dino pirang dino, sasi pirang sasi. Ngeten mawon. Niki mboten wonten dina-dinonan, nggih mboten wonten sasi-sasian. Nggih niki